Damar mati mulio. Siti lungo pasar, babi mati Semar mendem. Duri misol iwa tongkol gaya lagaya. Mirot, mirot nyun sewu Pak Widodo celana ni melorot. Dari jauh sudah nyata lenggaknya lenggok Kota Buaya. Lemak kemulai memandang, jalannya melenggang agak ke belakang. Kain batik Yogyakarta, sandal cincin, baju kain kaca, selendang nyamping di pundak, jalannya melenggang sedap dipandangnya. Walang kekek mentlok ning pari, mabur ojok ngenyek yo mas sing hati-hati, ojok gampang sembrono karo wong aweto. Bintang kecil di langit yang biru amat banyak menghiasi angkasa. Terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada. Menai penerangan nang masyarakat te liwat cerita lan Jombang Pak Didi Purwanto iku pimpin tenane. Aku nek delok sekabeng kedadean ning ngendi-ngendi ana bencana alam. Apa meneh nek tepak wayah udan-udanan akeh tanah longsor sing gawa korban. Ponorogo uga ana tragedi korban tanah longsor, akeh warga sing mati. Tapi pemerintah wis padha ngantisipasi korban sing gorong ketemu isih ditoleki. Mula taun kepungkur ana Jawa Timur wilayah Sidoarjo kene semburan lumpur. Tegalan sawae sampe gak iso tandur, mula pegawe lan petani ini akeh sing padha nganggur.
sing kena banjir lumpur gak kena tinggoni mula akhire akeh sing padha ngungsi padha unjuk rasa ngetokno aspirasi perlu nuntut jaluk ganti rugi kelonang kloneng penerus lan bonang akan teresiter apa kengelan gambang temung kenong tempolan gendang iku kape jenenge gamelan aku seneng karo panjak gendang wong nabuwe tangane jepapleng suarane banter koyo suarane gendrang tapi sing rungokno mesti pikire girang ana maneh sing jenenge slentem nek ditabung suarane ulem sing nabeng gak kakean gunem tabuwe dawa pucuke sagegem ana maneh sing jenenge gender dipasang bombong dijejer-jejer wong sing napa pancene blater tabuwe cilik pucuke jeber uga ana sing jenenge siter nek dijawel awate ngejer sing nabong sampai mungker-mungker tapi sing rungono sampai gayer-gayer anak mana iku sing jenenge kempul nek ditabuh mesti gandel-gandel wong sing nabong sirahe gondol tabuwe gede pucuke wongkol suarane kendang suarane temung suarane peking suarane siter semanten kidungan kula menawi lepat nyuwun sepur ditinggal awe-awe Budi Wijaya koncone dewe halo Bagong ta Bagong iya aku Sulabi. Masa Allah. Konco ndung desa biyen. Bagong? Iya, Bagong. Alah. Mosok lali mbak aku, Gong? Di sapa ya? Sapa untumu ngono to ngono. Bagong kok datakno Sulabi. Sulabi. Masa Allah. Syukurane iya iya iya. Iya iya. Iya. Heeh. Sapa? Lalinen. Oh, mangane aja kok mangan jemutru wae ta lah. Sulabi, eling. Cek, permisi ya. Iya, permisi. Gak apa-apa. Permisi. Loh. Masya Allah, Sulabi. Sulabi. Iya, Bang. Sulabi. Iya. Ya Allah, aku saking suwene gak ketemu karo awak. Aduh. Aduh.
aku rasane kangen. Aduh, kangen. Lho kok nangis? Kangen aku ta? Enggak. Kangen mbokmu? Enggak. Oh, eleng anakmu. Enggak. Apa kok nangis? Iki kon koker iki lho lara. Sik, sepurane. Loreng kopi. Kok kaya teloh ngono. Kemenyekmu lho, Gong. Suwe gak tau ketemu Nundeso biyen. Iya. Eling jaman Nundeso biyen. Oh iyalah. Nostalgia cilik aku karo. Yo, sik padha bujangane. Yo. Kon ambek aku gak tau turu nek bengi mlutus. Wis iya klene. Ngincengi wong turu ngono. Lapong ini cuma turu gue yo. Kon gak. Mari ngono, budal nyolo. Iya, liwat kalen. Iya. Ya nyolo welut, nyolo iwak. Saoleh. Lah saiki sarene kon suwe gak tau ketemu karo aku. Ya iya. Kon tak takoni. Takono. Ojo mangkelan. Heh. Kok ojo kadek mangkelan. Lah mangkane. Biyen cilikane kumpul ambek aku. Tak takoni masalah kewan. Wala yo takon labi. Kewan apa sih sing gak iso mlaku? Kewan. Kewan apa sih gak iso mlaku? Ya. Kan mati. Mati? Heeh. Lah sing ngomongno mati sapa kuwi jek urip kok karo nek mati gak iso mlaku, pantes urip kok. Ya. Kewan sih gak iso mlaku. Kewan kecepit. Apa? Kewan kecepit. Engko nek wis pocul lak jek iso mlaku. Ya. Bi. Takonamu titik tapi bingung nono pikir. Lah nang kene kon. Tak balekno nang awakmu saiki. Apa? Wong aku wis katok. Ya. Kewan apa sing gak iso mlaku? Kodhok. Ojo. Ngomong kodhok lho ya. Lah apa? Kodhok iku tambah banter mencolote. Lho lak mencolot. Lak mencolot, Bu. Sik ta. Lah iya kodhok iku kewan apa sing gak iso mlaku? Jawabamu? Kodok. Kodok tambah banter mencolote. Mencolot. Lah kontumon kodok melaku ngene iki. Wah. Aku ngerti. Ngerti kon njenengan nggodho aku. Saiki kon tak takoni, ayo. Apa? Tak takoni saiki. Ya. Ana anake kok gak ana bapakne? Ana anake? Iya. Ayo. Gak ono bapakne. Iya. Ha, ponakmu meteng angguran. Ngawur. Hore! Kon lah apa buka rahasia iki lho. Lah iya. Yo salah, ono bapakne sian. Ono anake gak ono. Gak ono bapakne. Sih, katok tak jadi ngono kok gak bener. Katok. Kon iso benerno ya? Ya iso. Ono anake gak ono bapakne. Apa? Gedang. Eh? Gedang. Lah kok gedang? Kon nang kebone Pak Widodo? Iya. Duk buri akeh gedang. Luh. Luh. Anake gedang sobo iku wakehe ya. Endi bapakne? Lah kon. Wah, lha apa aku dadi bapakne gedang ya ngawur. Lah ngono kon takokno. Gak guyon. Iya. Gak tau ketemu saiki nduk endi? Aku ah. Jakarta. Do. Apa? Jakarta. Jakarta iku endi? Kulon kono lho gobloke kok sik lho. Jakarta. Jakarta lah kanggomu, Gong. Terus? Kanggo Jakarta. Nang Jakarta gurung suwe kok. Cek nek manjane kon nek ngarani Jakarta. Anu ta ambek omong-omong wong Betawi. Jakarta. Populamu wong Betawi. Iya. Nek nang Jakarta. Jakarta. Nek Surabaya. Surabaya. Nek Malang. Maling. Rungu kon ya. Rungu lho ya, tak balen pisan kas. Jakarta. Jakarta. Surabaya. Surabaya. Malang. Maling. Nek, aku anak Jakarta. Saya anak Jakarta. Cocok. Aku anak Surabaya. Saya anak Surabaya. Lah nek, aku anak Malang. Saya anak Maling. Pak polisi, tolong pak. Tangkap dia pak. Lapa kok telono polisi? Jaremu anak maling. Lah kok lapa aku ngaku maling? Aku lak ngomong. Eh. Nek anak Jakarta, saya anak Jakarta. Anak Surabaya, saya anak Surabaya. Lah nek anak Malang,
Saya anak mak. Enggak. Iya kan? Mantan nih. Eh, iya. Aku di Jakarta. Nyambut gawe dadi sopir. Ojo pola-pola. Aku nyopir ke biyen kon tak jaga genem. Aku cek wedi biyen. Kok iso saiki nyopir lho Jakarta? Jakarta iku rame lho. Apa? Jakarta iku rame. Kuburan sepi. Jakarta lho kalau rame ya apa keruntumu kono. Majute iku kendaraan iku akeh. Iya akeh, nduk kebon orang-orang sing akeh. Eh, kon tak kandani. Iya. Aku iku dongkele sopir. Eh? Aku lho dongkele sopir. Lah ya lah ya tendi. Sopir sampe dongkel gong bagong. Majute iku aku iki sopir tengik. Lah kok ana sing gelem numpak wong supire sampe tengik ambune ngene. Kok gak jembek. Happy. Kon kapan dicakot todok? Lah kapan kon dientuk kol jengking? Maksud tengiku aku sopir kawak. Sopir kawak. Sopir lawas. Sing dongkel sing tengik. Aku sopir pribadi. Sopir pribadi? Iya. Nduk Jakarta? Iya. Aku seneng nek panjeneng kon dadi sopir pribadi. Hebat. Wis gak leren dolek penumpang? Gak usah. Gak leren dolek muatan? Enggak. Tinggal melaksanakan tugas teko juragan. Iya, yo gak mikir setoran. Iya. Cocok. Sopir teladan. Sopir tahu ditatar. Sopir pernah penataran. Cici mbek kon. Kalah kok nambah aku saiki. Wong sopir sik ninge kok sopir teladan kadek penataran pisan. Jangan terpanjang waktunya, Bro. Maksudnya? Sing penting hasilnya. Hasilnya saiki. Si. Eh. Kon sopir dari sampe kawak. Iya. Kon tak takoni rambu-rambu. Takon. Ndik jalan nek ana rambu-rambu abang ijo kuning. Nek pas lampu abang ku makan, opo segala kendaraan kok mandek. Eh, sopir iku onjane peraturan jelas. Sing takok peraturan sapa, Bro? Lampu abang makan biar segala kendaraan kok mandek opo? Iku rambu-rambu lalu lintas sing takok sapa? Gobloke kok diruwat arek iki. Kok jare penataran takon ampun kok ngono. Saiki tak balekno nang awakmu nek panjenengan kon sopir penataran. Pancen kok gak iso. Eh. Ono rambu-rambu lalu lintas, ya. Lampu kuning ijo abang. Ya. Nek pas lampu abang opo segala kendaraan kok mesti leren? Mandek. Mergo direm. Direm. Upama lampu merah makan gak direm. Lonyor ae ngono. Ya jajal ngono kali nang nerima ku lak kejugel. Ngono ra iso. Halah. Aku ndok kono iki sepisan dadi supir teladan. Supir teladan. Ping pindul diakoni lingkungan kono sebagai perwakilan pamong. Kemliti. Guyu garangan iki. Kon dadi perwakilan pamong, perwakilan RT RW. Ya. Aduh, Mbak percaya aku. Ora kok dadi perwakilane nah aku iki kon tuku wedang, usung-usung enggak. Tiap-tiap ada kegiatan di gedung pertemuan RW ini masih ono, masih gak ono. Aku sing dadi wakile rapat ngerapati undang-undangan sing ndur gedhong kuno. Aku mosok bi. Sik saiki ngene. Lha wong aku yo percaya yo gak. Eling-eling kon kancaku kecilik. Saiki kon tak takoni. Ya, nek panjene kon makili wong rapat, aku kepen roh jajal mlakune wong kate butal rapat. Glane gong atase rapat ya kok tes kaya. Lho, ya jelas kepengen rum lakune wong kate rapat. Kate rapat. Leh. Tata wae plek. Iki nu gedhong madhep rono. Wong bek ndur gedhong. Iki mburi tertutup. Mburi tertutup. Sing rapat teko. Lah apa sih, Dong? Iku gak budal rapat. Iku wong setruk. Kok iso gaya. Kok ngono kok iso ngaku-ngaku jare makili. Kok ni gak tau rapat nek kon gak iso tak kei conto. Iso takon? Lho. Gak tau rapat ae. Mangkane kon kancaku mergi tak kei conto. Delon. Ngene wong kate budal rapat. Ala gembagus. Yo. Baju rapi. Melakune. Kon kate rapat tandengke maro tuamu kon iki lho. Lah kok tuwa manut atas ngono-ngono sampe mecicil ngono. Kok
kok dengek moro tuwa. Maksude kate mlebu nang ruang rapat. Pindone kudu sopan santun. Iya. Ceblok maneh. Iya. Apa ta? Ora apa-apa. Muten le mari ku. Ngene, ngene. Wong nek kate bola rapat. Alah alah. Sing kon glintir ku apane ngono. Masih gak kok glintir lho tetep sakmono. Wis ukurane nggonmu ku sakmula apa kok glintir lho. Glintir kakekmu ngono. Kok glintir cek atos ngono ta? Ya maksude ndodono kesopane adat Jawa Timur. Nek kate uluk salam. Ndodono kesopanane kok nge Ya nek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Umpamane bapak-bapakku kanan, ibu-ibu kiri. Bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik dan para undangan. Dadi nek kata rapat ulur salam mesti ngene. Iya. Mesti nglenter ngene. Nglenter ya aku. Iya ki lho. Kesopanan, kesopanan. Oh, iya. Dadi nek kata ulur salam sopan ngene ya. Heeh. Ya, Pak. Terus diperagakno. Bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik dan para undangan. Iya, Gong, ancene wong ndodono kesopanane koncene. Iya. Bener ngene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bener. Gak enek nek ulus salam nang. Assalamualaikum warahmatullahi. Wong kan iku gak ngerti. Nek dikandani kancane kok muring-muring. Lho, wong ngono sampe nglintir kaya. Pindone kudu diperagakno pisan. Peragane ya apa? Bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik dan para undangan semuanya. Aku nek ngrapat, lambeku nek digabarnge mek tangan. Iya. Lambeku titis, tanganku minclek. Tanganku titis, lambeku gak cocok. Ojo kuwatir. Sementara nek kon gak ngerti, nek gak iso tak sili tanganku. Mbok sili tanganmu? Dipedot kayak gini. Anginmu golekan ngono ah. Terus apa sih? Apa? Carane ngene. Nah, umpamane kon kate mlebu rapat gini, gini, ya. gini. Ngene lho. Iya, ya gini ya. Awakmu lah kate rapat. Iya. Kok sili tanganmu piye? Iya, tangan dicekel. Aduh, ayo mreteli anake wong ireng ngene iki. Maksude carane ngene lho. Maksud ngono iri-iri apa? Oh, iri-iri ta. Oh, mreteli. Nduk kene gak sepira rene. Tangan cekel. Nah. Iya. Terus langsung tangan dicekel. Iya. Oh iya kayak kayak temenan. Iya. Lah kayak tanganku temen. Sing iki apa iki, Kang? Iki apa kok sok? Iki lho sing tak grenjel nduk ngene. Opo sih? Apa yuk? Gak ngono kok sok. Iki grenjel nduk kene kok apa sih, Kang? Sabuk. Apa? Sabuk. Bangkol. Iya. Bangkole sabuk. Heeh. Bangkole sabuk kadang-kadang enak, kadang-kadang gak nduk kene mong. Wong sabuk, rene lho. Wong kadang nek bangkole sabuk lak pancet ta. Lho nduk kene nduk kene. Gak e ngulang ngaling. Iki sabuk, sabuk. Oh, sabukmu kendung lorot-lorot. Gini gini, carane, carane rapat. Nah, sret. Kon tak sili tanganku. Beleng. Iki lho kok apa? No sekong. La ilaha illallah arek rek rek. Maksudnya kon iku rapat iku ngene lho, Bi. Kon iku nek nganu total kon iku tangan ngene. Ya. Heeh. Londop. Lah. Uluk salam dhisik. Lah ya ngono sene. Alon-alon kok cuwidek iki. Iku tambah didemekno lho kok iso. Wong iki ora kenean kok iso didemekno lho. Aduh-aduh ae ta. Tanganku ku selorone kaya ngono. Kon iku mesti muring-muringan iku, Pen. Lah kok godho ae nduk kene kok. Sing temen ta lah. Ya, tangan dilebokno jelek. Oh. Ini alon-alon. Oh, aja rungune lho. Aja rungune lho. Aku lu siak-siak kok. Ulo salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki dapakno. Hei. Iki munu. Iku duduk apa-apa? Iki pengidon. Apa? Pengidon. Pengidon iki apa? Wadahe wong idu, umpamane awakmu watuk, mosok kon kelakon rapat
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kate watuk kok idone nang ngarepe wong sing kok ora pati. Gak sopan. Lha terus? Ya kudu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Umpamane kon kudu watuk. Ya kudu diedahi kudu watuk. Iya. Anjir sing ora pati greng be. Iku umpamane watuk. Lha mosok kok temen wong rapat tak diajahi dikeki sidiane ade watuk kaya dikek pengidon. Oh, ngerti kok? Alah, sing ngring rapat ki remek kuwi ngono. Kudune ya ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak, lho ya kok guru-guru wis dikek ngene nah. Ya Allah. Saiki ngene. Wah, kok gak gelem pengidon, saiki ngene. Langsung e. Iya. Ayo. Ulu salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak-bapak, para ibu-ibu, adik-adik, sugeng dalu, sugeng panggihan malih kalian kula. Tinep lho teka itu. Ya. Kae watuk nek watuk jotos kok mburi iki. Lho gurung watuk. Ah, catetono, Gong, catetono. Ya, tak cateti. Nek gak watuk dijotos kok mburi iki arene. Lah nggih sampean mau sing sabar lho watuk neh lho kaya. Apa-apa. Panjenengan sing rapat ki remek kok dadakan ngono. Ngene kok didai watuk ae kok tambah adoe kaya ngono gone watuke. Ya gak apa-apa yang sing watuk iki nek TBC kok dituruti. Aduh. Iki lamuk kok rasane lamuk iki ketara iki. Enggak iya lamuk temen, tak gintese tis. Top lho lamuk sing rapat nduk kuburan. Dipun lamuk ala bledok kok kaya ngene ya. Halo. Iki lho rapat nundi kok bledok tok nah. Milek telung dino lho molor. Molor lho. Jibrat kabeh bakong gendeng. Nggih mboten napa-napa. Ala gatel kabeh ngene iki lho. Nggih. Aduh lho. Lho, aduh nggih. Wes mandek aku nuai tak rasane penak kok. Kontung mon sing rapat keroken niku. Iku umpamane peragaan. Potong ngono kaya yo. Wong rapat disekai watuk. Sing kelilipen, sing pilek. Lakar ngono wong sing rapat iki komplikasi ta. Sepurane sing akeh. Nanti panjene aku rada gudhawa mergo aku saking kang ngene karo. Iki mang juraganku ngajak rekreasi mlaku-mlaku nang daerah pegunungan. Oh, daerah pegunungan. Iya. Dadi kon mbek juraganmu yo. Iya. Saiki ngene. Nek awakmu mbek juraganmu engko ketemu aku sungkan aku. Lah apa, Se? Lho engko sangkano ganggu penggaweanmu. Saiki aku yo tak nutupno. Ngono ta? Aku katike terus juragan yo ana. Aja lali mbek aku lho ya. Heeh. Alah. Heeh. Ampune abape ya Allah. Kok tau sikatan arek iki rek. Lah yo ketok gantenge ngono kok sebabe kaya langune kaya. Oh, sesep. Hah? Nung. Se. Ha ngono se. Ha. Nah. Lho gak iki. Lah terus beke lho bekne kok aku dhewe karo. Bekne wong nggon muga iku. Apa? Ha, wong nggonku dhewe wene. Aku dhewe. Halo. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jolali. Jolali. Mampir ke Mbok ya. Iya, iya. Mbok. Kataku kok ndomi Mbok ya. Iya, iya. Halo. Halo. Anggere gantenge rek. Halo. Kangen aku, Bi. Iya, iya, iya. Lho, bongkoh kon. Gak loro ati. Seneng ambek Bagong iki. Nostalgia biyen. Saiki Mas, tak anteni nok mobil kak teko-teko. Ketemu kanca kula. Ketemu kancamu. King desa. Lah niki wonten padha kula niki kali sampean ajeng ngeten desa, lah mriku ngeten desa ketemu. Wah sakniki ganteng soge. Berhasil kanca kula. Niki napa acarane diterusno ta? Pancen awakmu nyambut gawe nok nggonku tak akoni jempol pi. Napane? Nyambut gawemu. Cocok. Kalau nggih ngoten cocok lho jerakan sampean. Sing penting niki upahe. Wong upah wong akas mboten niki ki ngupah. Nek upahe iki mboten sampe telat sinambut gawe nggih akas. Pi,
aku kepingin bi yo ngerteni yo apa keadaane suasana ini gunung bi sebab aku kok kutu terus blenger. Alah ampun ngomong nek ten kutu blenger lho. Sampeyan iku wong kutu Mas. Mangkane bi aku ngomong karo awakmu, aku kepingin terus suasana gunung iki apa beda karo kutu apa enggak. Ngono lho. Lho nggih mesti beda. Wong desa kali kutu. Dalane beda, suasanane beda, pemandangane nggih beda. Napa maneh wonge? Beda. Nek desa niku arek wedoke sing prawan-prawan, niki lugu. Terus nek ayu nggih ayu temenan. Seje nuwun sewu lho seje. Mbengin sampean Jakarta ngriko. Oh, Jakarta. Ayune mergo dipupuri sing kandel. Bener awakmu pi. Lah nggih. Saiki ngene pi. Ya napa? Turu tawono aku ya. Ayo. Ten desa. Iya. Monggo pamutan desa. Nggih. Thank you.
gak ngono kok tambah sih tambah berantakan sih. Wingi gak ngene latihane. Ya Allah, ya mari unas yo. Ya sepurane ibu gak ngerti, gak popo wis. Tapi mene sing apik lho yo. Mergo tanggap wong tanggapane apik, lari sawak dhewe. Saki istirahat maam sih. Nggih, sampeyan sik. Heeh, langsung mulai tanggo. Nggih. Heeh, sing ati-ati yo, mene temen lho yo. Heeh. Assalamualaikum. Salam. Ayu-ayu, cuma yo kadang lalian lho arek-arek iki. Ndi mbok mau. Dia wangi. Pakmu? Pakmu wis mari ta, Nduk, latihane, Nduk? Wis mari, Mbok. Mabok, Nduk. Arek-arek sakno lho, Mbok mari punas aku lali, mangkan tak paido arek-arek iku mau. Pakmu? Pakmu? Bapak iki yo apa sih mosok pamu wedok ana kata-kata kursi iku. Dibengoki wong wedok lah pae seno. Turan iku lho. Kok iso iku lho. Wong wedok bengok-bengok entel-entel sampe kate pedot gak metu-metu. Aku ki ngelok sepak bola. Mbok TV. Ambakmu Senin Kemis wis tuwek kate ndelok sepak bola bareng. Lho nyenyek. Aku ki seneng olahraga sepak bola. Waru sih tak seneng iku lho, arek Arema. Lho iya, buyuh-buyuh pelayune buat wes wes wes. Sing diroyokku bau terbal iku. Timbal lo, lo gelandang kiri. Cayel. Ditampani gelandang kanan. Dia terus dibalik no penyerang nang tengah. Dia di titi so kiper di sewaduk. Dia mari ngono kipre syukur syukur. Eh rumang sama aku balta, rumang sama aku balta. Wong enek nang ndelok TV kok lek gremeng kok niku. Kok iso ngomong kaya ngono iku lho. Kok iso ngomong kaya ngono iku lho. Wong wedok ngurusi arek latihan kaya ngono gak digawe-gawekno tata ya apa? Oleh andom jagongan entuk TV. Le, gula aku wis tak siapno. Kenapa kok gak gawe gula sih? Kok iso aku gak gawe gula wong gula wis wontenno ngono lho. Sing entekno gula ki sapa? Gak kerasa, bendino lemu nge kopi gak leren-leren kok to. Asu kondo, asu kondo. Satu-satu. Satu-satu batuk matos kuno. Eh, mungkin sampe kepung, cete, jembek. Tamongi, ojo ngeje lah ya karo wong wedok sampe niku. Mangkane delon contone dulur-dulur aku ki lho. Nah, apa dulur? Dulur-dulur aku delon. Sing wedok-wedok dadi polwan. Sing lanang-lanang dadi polisi gak kaya dulur sampean. Sing lanang-lanang dadi rampok. Kono aja nyandak dulur-dulur. Pasti dulurmu dadi polisi, dulurku dadi perampok. Eh? Terus nek gak ada perampok, polisi ngurusi apa? Wong kok nyandakno dulur-dulur. Ponak-ponak aku kabeh. Sing wedok-wedok dadi suster, dadi perawat, sing lanang-lanang dadi dokter, dulurmu. Lho kenapa dulurku? Loro kencing manis. Misanamu dadi juru rawat, dulurmu dadi dokter, dulurku kena loro kencing manis. Iki nek gane wong loro kencing manis, masih dokter kate mangan salep. Lha untalen dhewe kuno. Wong wedok kok jok ngeyel karo lanang. Apa? Ana paribasan swarga katut neraka nunut. Wong wedok ki lho iki lho, nggone lho iki lho iki. Kliru. Kliru kali sapa? Swarga nganut neraka katut. Lho la iya iku mangan. Alah, wis 3 taun gak demek iki. Aja kurang-kurang ajar. Lho, enak kurang ajar tiba kakean ajar. Aja ngeyel ae dadi wong lanang. Masih ngono wong lanang iku lho gak duwe hak apa-apa nang donya iki. Lho. Lah iyalah. Kok iso gak duwe hak? San
donya iki kabeh ngono wae wong wedok, Pak. Alah gelani. Se sak lumahe bumi sak kerupuk langit iki hake wong wedok se contone apa? Contoh. Rungokno ya, jewer kupingmu sing ngopo? Ibu kota Jakarta. Ibu kota Jakarta kan ibu kota apa tumon? Bapak kota. Ibu kota Jakarta, ibu iku berarti wedok, gak tumon. Nenek kota, gak tumon. Alah paleo iku cah. Jek ngencel. Masih sampe nek duwe kendaraan kaya sepeda motor, nek gak bensine, bensin kan tambang minyak. Tambang minyak itu kan jenenge Pertamina. Pertamina iku jenenge wong lanang ta dhewe wedok? Ya wong wedok. Lah apa tumon Pertaminto? Pertamina. Ya gak enak Pertamijo. Lanjut. Terus? Aku takok. Apa? Terus pertambangan minyak tanah iku apa? Sing ngebor sapa? Ya gak aku gak tahu ngebor. Aku kok Pertamina, Mina jenenge wedok. Tetep olah nang kanggo. Kanggone nak endi? Lah sing ngebor. Lah sing ngebor kok wong lanang? Lah sing ngebor wong lanang Mina metu banyune ta? Cek ana masih ngono. Anggota tubuh iku lho, anggota awak ya to, anggota badan. Iki munu gawe wong wedok, wong lanang gak duwe apa-apa. Contone apa? Cek njaluk conto. Ibu jari. Apa tumen bapak jari? Ya ora tumen. Abapmu kang gak tau sikatan arek iki. Masih wong lanang gak duwe ibu jari tapi duwe jalan tol. Tol. Rotol tol. Iku lek wong wedok apa tumen wong wedok gawe tol. Ya mek iku tok dadi kebanggaan. Lah, kon Surabaya. Desa manungan ku lek wong lanang. Hah? Manungan ku lek wong lanang. Tumen wedok gawe manungan. Ya gak tumen, glani oleh bodok. Iya, jembang. Aja ngono. Wong kok lon. Anakku. Pa, anakku pinter e. Oleh nglatih nari. Anakku. Iya anakku toh. Ya anakku. Anakku. Wes sakene timbang gagal. Anakmu saugel. Anakku saugel. Wong anak kok ditugel-tugel. Wes ngene ae. Disigar, anakmu saigar, anakku saigar. Rumaksamu semongko ta? Wong kok. Apa? Gagar kepura anak. Iku ya anake wong loro. Nek jaran. Ono wing. Ono wing. Hah? Ono wing. Aduh, ada Tami. Tidak ada. Lanang bagane wong lanang. Sek. Enten apa? Kali apa-apa? Ada apa? Ada Tami. Ada Tami. Ngarani tamu kok Tami jembek aku. Ada Tami. Tamu. Lah nek tamu ku mesti permisi, kula nuwun. Lah nek gak permisi kula nuwun, mesti Tami. Cocok. Yo pore. Barno wonten gak duwe sopan santun. Kula nuwun. Kasep. Mang. Ngerepoti sih. Gak ngerepoti ya apa, ayo mang. Njaluk tak antem kursi karo ta. Iki piye iki lho? Lho. Nek gak kerasan kene minggat kene lho. Beres mawon. Minggat nek gak kerasan. Beres ae. Dibres ae. Asu di demi. Apa? Di demi. Itu. Lho. Kromo inggile apa sih? Itu kok kromo inggile idem iki piye kok? Idem. Di demi sampai kelomi. Kromo inggil tekan dita. Nah, aku guyu ngene iki jagangan. Lah kok sudi man?
Sik ketunggon aku kok ngene monggo tak tinggal piye kleleran le. Oh, ngoten Bapak. Nggih ngapunten Pak, kula nyuwun ngapunten kali panjenengan. Ya. Apa? Iki kena tanganmu sampe teng teng. Ya ngono gladi kae. Takon ana pakmu, perlune apa? Gak tau kenal. Kami sampe sinten? Sopir Sulabi. Oh, sopir Sulabi. Su la la bi bi Sulabi. Lho. Katut telometan. Sulabi. Sulabi. Aduh, kamu adi-adi datang sini ada apa sih? Adi-adi kok apa? Aduh-aduh, adu-adu teko kene. Wong ngarani aduh-aduh hati-hati kok ya. Ayo kamu adi-adi datang sini, ada apa? Saya jahe-jahe dari sini. Kuno adi-adi aku ya jahe-jahe. Ini aku sinten? Niki bojo kula. Sampe namine? Pak Taji. Kula temen iki ketuwau. Loh, enten nek sak jam luwe. Lah kok mboten kepanggih kula? Ten jaba mriku. Oh, ten jaba. Mriku wonten tari-tarian napa napa wong joget-joget iki. Lah nari-nari. Nggih. Nari. Latihan, gye. Latihan. Arek kok so wayu-ayune kok ngoten. Lah banter suarane. Sip, sip. Nengke. Arep e. Lho, arep e. Piroan? Heh? Piroan? 2500. Itu mangkamu apa? Niku napa bendino meniki? Wah, nggih. Bendino niku nggih kok sampe pegel tekor. Kangge napa niku? Lho, kangge napa? Sampe mboten ngerti ta. Niku kangge nek enten tiyang gadah damel, nyeluk anak kula sak rombongane niku wau ditanggap oleh dhuwit nggih. Nggih, angsa. Jenenge napa jenenge niku wonten niku? Yo seni nari. Oh seni. Seni nari. Seni tari, seni tari. Oh seni. Seni tari, joget. Nek dengke mang arek rose uraine bunder. Nggih. Alise nanggal pisan. Alise ketel. Kok ngono. Entak ginuk-ginuk. Entak ginuk-ginuk. Kelani. Kelani. Terus enten wau sing situk mboten melok joget, tapi nyawang riwar-riwi terus neni. Ngene lho, ngene lho. Niku arek pundi? Oh, niku yoga kula. Yoga kula niku. Anakku. Heh? Anakku. Heh, lanang-lanang kok mana? Lih, kok lanang ya napa? Lho, iki lanang. Gak percaya? Tapi, yo. Pengiki aku diwedokna. Lah bojo. Lah bojo sampean kok seluruh ngene lho. Langge. Niki kadang-kadang lanang, kadang-kadang wedok. Wis gak seneng aku ucul. Nek ngomong cilik ngeten niki dikempet. Nek ngomong lanang mboten dikempet. Maksudnya apa? Kan nek ngomong wedok, ana apa? Iki dikempet. Terus, lah nek ngomong lanang, ana apa begaga? Pun Pak, pun ngateni. Pun. Anak bojo kula. Kula ngrungokno ngomongi bojo sampeyan keri to. Nggih. Napa? Iya, saya enak. Kenapa? Ini kau sinten? Anak kulo. Ya, anak ewang loro. Anak ewang loro, gitu. Oh, konco kulo, jeragan kulo. Kulo memiliki kali jeragan kulo. Loh, lah pundi. Tepuk pundi. Temri kuwawun roh. Sing diwasi mek sing ngelatih. Ini sing ngelatih, gitu? Enggak, anak kulo ini sing ngulang-ulangi ini kuwa. Enggak, sing ngulangi. Ini kuwa sewenenge temen kali anak sampean. Kulo jak mulai balik di Jakarta buatan pundi. Kulo Jakarta ya? Saat ini anak kulo ayu temen kaya kulo ya? Saat ini terpundi. Kayak sinten? Anak kula niku ancen wayu kaya kula. Nggih mboten anak sampean kaya Sri Kandil, sampean kaya sapi teng ngono. Lah. Ga isin kon. Sak iki terpundi? Ten jaba. Mas, lho ora telaten kan nyawang Kang. Kan mlebu. Wis Mbak. Buat. Lama Bi. Ha iku kok dirubung semut ku kok. Kene Pakmu geser kali yo kene aku sing ngalah. Mriki. Mriki. Daya. Mriki. Nah, kene. Sing late kemeng anake wong iki. Sing benak-benakno sing aja ngene. Saya nguwan. Sing gak melu joget. Anake wong iki. Terus piye karepe sampean? Pi. Tak kandhani. Nek iso tarekno arek sing late tari apa mau tak pek bojo niku.
kok cik lancange seneng temen ta? Temen ta sampean iki? Ngono sampe dituruti temen sampean gak tanggung jawab ya apa? Aku tanggung jawab iki. Tali agel. Tali agel. Temenan. Temenan. Sumpah mati. Sumpah mati. Kepengin duwe bojo anake wong iki. Iya. Tak sekseni lho ya. Iya. Sip. Sampeyan pun krungu nggih. Mboten. Mboten krungu. Mboten. Kula sumpah sumpah mati kepengin duwe bojo anake sampeyan. Niku? Nggih. Ajeng nglamar anak kula? Nggih. Mboten kliru napa? Lho kok kliru napa? Mboten kula mawon to. Ora bute putih ngakek. Mbok menawa kang aku nyawang sampeyan mboten menawa, mbok menawa aku ki kamburna. Lah ya wong gantenge ngene lho kate Rabi Ulre garbis lho lha apa. Tapi kan manis. Manis apa? Nggih. Tos pundi? Tos pundi? Niku lho, pun sumpah. Nggih. Saksi Allah, janji Allah. Nggih. Aku nek gak oleh anake wong iku mang sing nari apa? Pelatih mang. Pelatih. Palang mati. Namine gerakan sampean sinta. Bambang Herimanto, kula Sulabi. Oh, nggih, namine anak kula Sulia. Suliyem. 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 Tepangaken, tepangaken, Pak. Kula Hermanto. Nggih, kula Pak Taji. Kula mboke Suliyem nak. Kula mboke Suliyem kula. Kula mboke Suliyem. Nggih. Kula. Aja cemburuan ta Pakmu? Kok ana wong lanang gateng ulune ngadeg. Koplak rek ndasku. Nggih, nek napa ya napa Pak. Lah yo tuwek-tuwek kok temburu iki lho. Lah nggih. Bojomu guwan ngono bebek lho ra doyan. Loro. Bebek lo radoyan aku, apa mana sampai? Ini bebek untuk ini loroh. Niki pun kurung dewe, omongan pengen dua bujuan anak sampean. Oke. Karek sampean jauh nopo. Nah, saat ini nyeten nak je. Ngomong apa mu? Saat ini nyeten, mestine senajan aduh, ge. Mestine tiang sepuh niku meriki. Lah niku lo ngotan, maksud lo? Nyeten ge? Ge. Jakarta meriki niku aduh. Nggih. Waktune mboten kok masalah napa-napane. Waktune. Nggih. Mboten cukup 3 dina 5 dina. Nggih. Ngene sampe seminggu pikire niki malih musik lah mboten sida dadi mantune sampean. Tapi nuwun sewu. Sing kula. Mas yo adoh niku kan nenten-nenten kula tolalet om niku lho. Ah nggih dereng enten. Mboten enten. Mboten enten kok. Nggih. Pon sakniki ngeten. Mangane sakniki kula makili. Kula wakile wong tuane niki dadi kula sing lamar anak sampean minangka kula bapakne arek niki. Oh, ngoten. Sakniki ngeten. Nek sampean tanggung jawab boten, nggih kula trima tapi sing lakoni senes kula anak kula. Nggih, nggih. Lah anak kula kula celuke. Nggih, nggih. Ya Pak, celun. Ya. Temenan lho ya. Penen yo. Dadekno sing janggal. Enak. Ya, Mbok. Yen enak. Enak. Apa, Pak? Apa sing ngomong? Sampai apa aku? Ngomong. Ana apa to, Mbok? Rungokno ya, Nak. Mbok tak ngomong karo awakmu. Ya to? Iya. Kon ya wis gedhe, katik ya ayu rupane. Iya. Ancene jodoh ngono gak sakrono-sakrono, Nak. Gak sak dalan-dalan nek wis dikersakno karo sing gawe urip teko dhewe. Ki ana dayoh. Ya to? Dayoh loro iki sing enom iku mrene nglamar awakmu. Lah bapak karo mbok tak ibaratno kedung nampa ya enggak. Ya toh? Nolak ya enggak sebab mbok karo bapak gak melok nglakoni. Sing nglakoni awakmu gelem apa ora? Piye, piye Nak? Piye? Sih, ngomong ana karo bapak. Aku iso ngomong apa to, Pak? Mbok. Lah ngomong piye sih Nak? Tambah Nak. Kok tambah perembek-perembek iki piye sih Nak? Aku manut karo sampean karo bapak. Manut oh, manut. Bapak. Tapi kan kok nangis ya? Kok nangis apa sih Nak? Kok nangis? Nangis kowe iki, Mbok. Iya. Mergo aku ki seneng, tapi aku ki yo susah. Lah kok iso ngono iki sih Nak? Senenge nanti Nak. Ngomong karo bapak Nak, ngomong. Senengku ki aku wis oleh jodoh. Heeh. Mm-hmm. Terus bakal dipoyong bojoku neng kutho. Heeh. Neng susah kuwi aku bakal ninggal sampean karo bapak. Ya gak ngono ya. Kok karo bapak pasrah, Nak. Ngene lho, Nak. Dadi wong aja kok duwe keputusan ngono iku.
masih kono kene ya bumine pangeran. Rungokno bapakku, rungokno. Berarti? Lah nek awakmu gelem, yes, bapak iki wis matur nuwun ngono lho nak karo awakmu. Kanggone aku, Pak. Lek pilihane bapak karo mbok iki apik. Iya, nak, iya. Mestine yo apik kanggone aku, Pak. Yo. Mesti bapak duwe pilih-pilih mesti apik. Pon. Ya napa? Anak kula purun, ning kula duwe penjaluk. Nggih. Kula nyeluk sampean besan mawon nggih sebab sampean sing nglamar lho. Benjing mbok menawa. Nggih. Tapi penjalukane wong sakmene kae iki mumpun sampe. Nggih. Mbok menawa enten mboten bener e. Lah, digawe sembrono sing anak sampean iki. Nggih. Sampean pun goleki sapa-sapa. Sampean pun nuduh sapa-sapa. Sulapi sampean tuntut. Oh, ngoten. Kali akhir ya, Mas. Wes, omongmu tak titeni lho ya. Nggih. Sampai bereset aku nagih awakmu koyo ndek utang. Pakmu? Sak durunge anakmu diboyong nang kota, ya ta? Awake dhewe yayut nyeluk Mudin. Mudin karo tangga kiwa tengen perlune nyekseni. Ga nyekseni Suliyem iki dinikasi. Nggih. Ya, nggih kula paham. Cocok napa mboten? Kula ngerti. Nggih. Dadi sampean ngeculno anak, nek empun dibancai empun dinikahno. Nggih. Mboten ketang niki nek cara biyen nak kawin Mudin. Nggih. Mergo mendadak. Nggih. Cara sak niki kawin siri. Nggih. Mboten napa-napa, sing penting niku ditekani Wak Mudin syahadat wong loro disekseni kula kali sampean. Nggih. Kula tunggu sampe rong dina, telung dina mriki. Pon, sampean adus-adus mriki. Ternak tunggu yo kene, Mas yo. Tak turuti karepe sampean. Sembrono musuhmu aku. Mbok, sampean adus-adus mriki riyen. Iya. Menadus. Niki cek omong-omongan cek rak. Cek akrab kali. Nggih, kersane niki ternak dok cek akrab kon karo. Monggo, Mas. Nah. Ana lho, Bro. Jane jek pinter umuke. Arek niki jek pira sih umure jek ngah-ngoh lho. Gurung iso ngomong arek iki. Lho. Niki tasih arek apa? Alah. Lah niku becek ya napa nek isi rumah tangga? Wong kate rabi e, nyuk rabi. Nggih. Lah ora iso ngomong apa-apa arek iki sabar ae. Kula deloke nggih. Nggih, sampe delok. Mbokmu. Iya. Mbokmu. Iya. Anake dhewe iki oleh jodoh. Yo. Oleh jodoh pikir seneng. Nek ngelamar besan teko nggo montor ati weruh. Waduh. Kok iso iku lu tulungan aku, Pak? Aku ki saking seneng kae. Tulungan aku gak sang adek. Heh, asa muratku kumat. Ora ngadek dhewek ya wis. Nek mbokmu apa? Eh, apa? Ayo cepak-cepak ngono. Heeh. Iya. Apa ayo dicepakno ngundang nek tangga-tangga teko. Ya. Ayo. Manto iki wis mulih nggawa bojo. Ngene saumpamane Mas Abidin krungu ya mesti muring-muring. Mbok yo nang mrene aku iki cek nang lega atiku iki nek wis. Lho, monggo. Ayo, Pak. Monggo, Mas. Ayo toh, Pak, aku iki yo selak gak betah kepengin njog bojo Mas Bambang. Masih kepengin rapi yo. Jan iku lho. Masa nduk embong wis nyusok-nyusokno. Kene nduk pinarak kene nduk. Sampean ngerti sih? Aku kok cilik lek kepengin apa-apa mesti kudu keturutan. Keturutan nak ndelok-ndelok wong Bambang guru ngono. Masa nduk embong tilake kaya wong keroken ngono. Mas. Oh, salame karo bulikmu. Ora ngono kono. Pinarak, Mas. Ya apa kabare? Kabare apik, Mas. Nanging oleh sampean teko nang omahku iki lho telat, Mas. Telate? Lah gak telat ya apa, Hermanto iki mule wis nggawa bojo.
Ya apa? Hermanto mulai jadi bawa bojo. Hermanto bawa bojo? Korong-korong ini, guys. Aku korong tadi bojone, Pak. Menengok sini-sini, ya. Guys, ayo mulai, Pak. Sampai ini... Ada aja tingkah kayak gini, Pak. Eh, sampai ini kita berdekat sebelah ini bule, Pak. Kak Tirapi Bambang, Kak Paten. Iya, aja ngomong ini, Tando. Aja diwayuh, Pak Widodo, ya. Hah? Diwayuh? Iya, gak apa-apa. Aku lah, aku angin. Yang penting lah, enak, penak. Enggak, ayo mulai. Si, besi, besi. Iki aku izin nak kerungu wo. Raiku koyok tak beset-beset ton. Nah iya sampean ngono ku padha karo sepelekne bulek kok tambah guleman. Sih. Iya, Mas. Kon adikku, kon ngebel aku lho cek sepasar. Cek 5 dino. Kon ngomong nek Bambang kate kon jodok nombare anakku Hermin. Ya karepku ancene Bambangku tak jodokno karo Hermin, Mas. Tapi ya apa maneh Bambang mule wis gawa bojo. Wis ngene. Aku gak rame-rame. Mulai dino iki seduluramu pedot bare aku. Ya mulai. Loh, Mas. Eh, sampean mbok yo aja ngomong kaya ngono. Eh, Mas. Napa katene? Sik ta lah, Mas. Mbok yo dirondek sing penak. Wong ngomongmu iki wis ora kena diguku. Sampean kok iso ngomong lek aku iki gak kena diguku iki. Aku iki dulurmu tuwek. Ya wis ngerti, Mas. Lek sampean iki dulurku, Mas. Mas Abidin. Sampean lak ngerti sih, Mas. Lek Hermanto iku dudu anakku dhewe, Mas. Hermanto iki anakku alonku. Karep ngopo nek wis koyo ngene iki? Sampo meneh Hermanto iki wis duduhan karo Suliem. Donya bondo sing sakmene kae tumibo nang Suliem, aku oleh apa, Mas? Mula saka iku aku cek kepengin jodhokno Hermanto karo Hermin, Mas. Carane ya apa? Carane ya apa nek wis dadi bojo koyo ngene iki? Carane ngene, Mas. Aku kudu nduweni akal, tapi aku njaluk tolong karo sampean. Supaya rumah tanggane Suliem karo Hermanto berantakan, tak serahno nang sampean, Mas. Aja kuwatir. Pikirane Abidin iki 27 menungso. Iya, ya. Nek ngerusak rumah tanggane wong kecil. Ono, tenang-tenangno pikirmu. Tenang-tenang, gak sido rapi kok tenang-tenang. Loh iya sih tenang kan. Sementara iki konang gue kamar. Bayangno, nek kon turu mbarek Hermanto guling ke kepenting rapet. Ngono ta, Pak? Tapi aja kebacut-bacut. Nek kebacut-bacut berbahaya kan. Menara? Gak sido mulai? Gak mulai disek, tak aturi. Tak, serah aja, Pak. Iya, nduk, kan nduk. Nanti mantumu. Iya, Mas, tak jelupin. Mantumu kan, Re? Dok, Suliem, iki dok, ana tamu dok. Ayo dok. Loh, hati-hati nek mlaku iki. Wong biasane nggae sandal jepit, saiki nggae sandal jinjit. Alon, ya iki Mas. Nggae sandal hake dukur keplecuk. Nek ngrungokno omongmu arek iki teko desa, teko gunung. Teko gunung, Mas Panci. Lho ketarane wong gunung karo wong kutha. Ana wong gunung wong desa. Biasae ora sandalan apik-apike sandal jepit. Nek kon saiki nggae sandal sing gak edukur. Mesti kepletuk mergo gak kulino. Iki ndutuno desamu. Ndutuno desamu. Jenengmu sapa? Kula Suliem, Lek. Hah? Aku kon celuk Lek. Jakarta iki duduk gunung. Jakarta iki duduk desa. Lek kanggone nggonmu wong desa kecak-kecok. Nek nduk Jakarta iki celukne aku Om. Ngerti Om? Nggih. Om iku palek. Padha karo lek nek nduk kampungmu iku. Jenengane wong desa ya ngono iku, Mas. Sampeyan ya kudu sing nyadari ta. Yem. Nggih, Om. Apa? Nggih, Om. Om tok kok Om.
aku takok jawaban sing temen. Kon kok nganti dirapi karo Bambang Hermanto iki nalari ya opo? Nalari meniko saking mana, oh? Sopo ati? Mana kula menika tresno kalian Mas Bambang. Lajeng manahe Mas Bambang menika tresno kalian kula. Ngantos saged nyusun rumah tangga niki, oh. Atimu, atine Bambang dadi siji terus tukul raca tresno. Kedadeane nyusun rumah tangga. Leres niku. Pisan kas Jawa penjing temen. Kon ngerti lah Bu Wong Tris. Kon ngerti lah Bu Wong Tris, no? Nggih, Om. Kon iso jawab tagak? Saged. Ngomong-ngomong aja bidek ae. Dasare tiyang tresno niku wonten kalih perkawis. Rong perkara. Apa ae? Kaping setunggalipun. Saumpami Mas Bambang menika ngersakaken dahar. Kula ingkang mujudaken. Mangka siji. Ing kaping kalinipun. Saumpami Mas Bambang menika gerah. Kula ingkang betoten dokter napa nyuntikaken, Om. Iku jeneng angka loro. Nggih niku leres. Rungokno aku tak ngomong. Umpamane Abidin ya aku iki aku loro. Loro karo keluargaku digo nang rumah sakit. Aku diperiksa barek dokter. Aku diperiksa barek Bu dokter. Nganti aku waras. Apa aku ya tresno karo Pak dokter? Apa aku ya tresno karo Bu dokter? Sing dadi duit, duit, duit dan duit. Mbok yo aja ngono ta, Mas. Sampai niki lho, wong karo aku. Wong desa ngomong karo Abidin. Sabar. Kok yo pinter to, Lur. Katik trito-trito perkara labuhe Trisno sing angka loro. Nek wetengku luweh. Nek aku lesu, nek aku kalgiren. Budal nang rumah makan. Aku lungguh nduk kursine rumah makan. Mesen apa sing dadi panganan favorit. Pelayan rumah makan nggo panganan. Panganan tak pangan-pangan tek. Aku umpama ngeluyur mulih dikepui wong. Dianggep aku mbogok rumah makan. Tapi nek aku nang kasire. Berapa makanan yang telah saya makan. Diunekno tak enewu, tak bayar. Lho nek wis tak bayar. Apa aku ya tresno karo pelayani rumah makan? Aku cinta karo pelayani rumah makan. Sing dadi duit, duit, duit dan duit. Ngerti ya? Bener. Nggih, kula semeret. Oh nek bloko blokoan. Kon nek lombo. Gak arep gak Bambang barek kon. Nek gak saking gede-gedene dukune ya gak kira. Akake nek wong desa ejek percaya barek dukun. Bambang nganti seneng barek awakmu nek gak kok dukukno. Gak pantes. Kula mboten nate dukukaken Mas Bambang. Bapakmu entek dukun piro? Mboten.
Bapakmu tak dukun piro? Mboten nate. Nek gak menyani sing akeh. Bapakmu ngobong menyan. Mboten nate, Om. Entek pirang kilo? Mboten nate ngobong menyan bapak niku, Om. Sehingga Bambang terpilut mbarekon. Ngomong iki sing krungu maro tuamu. Loro kon. Nek dulurku Sukarsih ora sampe ngomong barek wong liya. Tapi omongan iki nek mletik barek wong liya. Jelas kon sing ngomong. Mletik barek wong liya omonganmu kon berbahaya berhadapan barek Abidin. Mangkane ta wong wedok iki dipikir. Lho, Nduk. Heh, napa awakmu nyapu-nyapu iki? Lah wong ayu-ayu kok ya nyekel sapu. Ngecek resik ngoten lho, Blek. Ya engko ana sing ngresiki dhewe. Gak usah awakmu. Ayo ndang nyapu. Gak usah nangis-nangis. Sing ngresiki. Ngresik. Aja nangis. Iya, Mbak Yu. Jati nak. Aja lu sore kuno nak mene. Nanya apa, Pak? Lah runtuh ni bandha awakmu ayo. Enggak to, Pak. Iki bangunane kokoh kok, Pak. Bomu, bomu. Heh, empuke. Jampu ya empuk. Heh. Beno tambok beno. Lu, iki apa lunyu iki? Aja ndasa-ndasa Pak Muse. Delok anakmu. Loh. Lan jam kon kok kuru ngene ra, omahe apike ngene. Mikir apa sih, Nak? Apa kan bayar sing moro-moro kene iki tak kok pikir? Ora sih, Mbok. Loh, luwih dileweran ra. Seneng kudu ngerti, Mbok. Nang kutho iki wong wedok ayu-ayu, awake cilik-cilik. Mangkane jarene bojoku gak seneng wong lemu, aku dikongkon diet. Oh, diet. Oh, awakmu dikongkon mecacet. Dan cilik ben ketok seksi ngono lho, Pak. Iki tak peke nak meneh. Ojo Pak, tukang kopi. Ke apa? Ke apa? Wis mana? Iya, mana piro Pak? Anak limo. Saya itu mbokmu sing mana? Anak limo blendingin lorong kok. Kok seneng aku Pak. Eh, kan tak oleh no nak, iki mang. Duh. Seneng amu jam. Iki kok digodhog ditolet wis sambel. Terus iki disambel karo terasa. Oh, iki jagung, jagung lem. Hmm, wis ora jagung kok dipliek. Kejarno. Iki bapakmu ta? Bapak kali mbok kula saking gunung mriko lho. Aduh teko gunung teko kene. Lho bapakmu. Oh, papa ta lah pokoke kok menengae cangkakno gak ngerapno. Nggih ngapunten. Oh, enak wong sugih. Mbok digawakno. Iya, Pakmu. Ngombe apa? Tapanganan sing enak-enak. Nggih. Kanggo mangan wong tuamu. Nggih. Mbok, Mbok. Ya, Nak.
Iko ngombe apa, Mbok? Teh manis, Ndok. Senengane, Mbok. Bapak ngombe apa? Aku ngombe kopi. Kopi ya, Pak. Tak kene ya, Pak ya. Iya, nak ya, iya. Nono. Heeh, nang tokno nak ya. Sing legi, Ndok, aku sira kudu ngombe. Ih, kejeki rusak. Wampu, Pakmu. Kak gua ngono. Ora sopan. Wah, itu panganan dibuat nek kualat, kualat bani. Ih. Kak ngunune sapa to iki? Iya. Si racane ya apa? Entu. Ngomong Pakmu. Hompu. Mentul. Racane penak. Penak. Nenduk gunung lunggumu apa? Oh, bayang. Bayang. Amben. Lincak. Lincak. Nang ngono minggir wong ora tau lungguh ngene. Minggir. Wong ngene sore. Kon lungguh iki krasa empuk. Angen-angenmu gede. Kapan aku iso tuku kursi mentul-mentul? Iku nek duwe dhuwit kon iso tuku, nek gak duwe dhuwit kon mikir-mikir ngenet jantung merotoli wongko. Hah? Ora lungguh kursi ngene ya wis, aku lungguh kene ae. Ya ngono Pakmu. Padha. Kacamata iku balik. Iki masih ngono termasuk ragangane kursi. Ya ora iso aku lungguh sikile kok. Iki sikil lah campumpuke. Glani sih Pakmu. Jane sapa sih iki Pakmu? Takonana. Sapa sih? Nami sampean sinten? Raden Mas. Rungono. Ngabei. Ab. Bidin. Oh. Raden Mas ngabei Konidin. Obat batuk. Ya Pakmu, obat batuk. Ah, jadi perseni Pakmu. Ngon obat batuk perseni. Melok aku kalau ngerti ya, anak pamlet dokter. Enten. Iko ono dokter khusus telinga. Bene kupingmu rusak. Loh. Upe ku tangan lo. Botengan. Tengen. Coba nek kon tengen jenengku sapa? Raden Ngabei. Sapa mang Mbakmu? Konidin. Ayo Munio Konidin. Oh. Raden Ngabei. Ah, Munio Konidin. Ayo. Abidin. Apa sing? Ojo ditemok rondo atau jenenge dile Raden Ngabei apa sing batinge anak ngompol maklum wong desa nang kutho ya topan santune gak ono. Wow. Mergo hitung-hitung desa barek kutho jauh. Wuh. Perbedaane kado bumi antarane langit. Jawa dos pundi? Huh? Coba. Pakmu, nek wong kutha keduweane sedan mengkilap. Wong kutha sedan mengkilap. Rumah kaca diserbeti resik mengkilap. Mengkilat. Sepatu
disemir mengkilat. Mengkilat apa? Mengkilat. Masih wong desa yang duwe barang mengkilat. Oh, apa? Lah gegerku ya mengkilat. Niku ora mengkilate caking kandele bolotmu. Apa? Gak tahu adus. Apa? Bolotmu. Ya babal lho. Pakmu. Meneng wae aja melok-melok ngomong. Aja medhiti-medhiti. Apa? Ngomong sing penak. Iki nduk desane wong. Erosi aku. Erosi. Orang-orang iku lho. Emosi. Diganti ta? Oke, biyen suwasu. Tanggemu bantere ora karuan. Tonggo yo ora kok berteru. Mergo suaramu banter. Oh, tonggo ora kok berteru. Teru teru. Hai pakmu, wong soge iku ngomong saenake. Jarno, kok gelani men sak kecap kae tawake dhewe teko diantar wong desa. Ngono mengkre. Ngepel iki nggo. Kene pakmu, sedong. Menung aja, aku sing ngomong. Jo geger. Enggak. Alon-alon ae. Tak cemese. Ngene. Antem cangkemmu. Sampai ababku entek lek. Wis. Ababmu pakmu. Nanti dong deco yang ngene. Atuh. Loh, gatuk-gatuk iki lho. Atap murat hukuman. Aja pola-pola wis, meneng ae. Masih nang kaca iso. Eh, ketok. Kepeset keramik geblak petandasmu. Hati-hati pakmu, ket parah sampean. Keramik kopong, ini kok keramik. Oh, malum. Tak kene banyu mbokmu. Tak uwan cur. Tak gendirete. Wis cukup. Wis. Aja kok terus-terus lho kan ngomong. Duh. Terus apa? Terus ya terus. Aku budek ngrungokno wong e gak pendidikan. Oh. Gelani pakmu, alange nek wis kebat kliwat, wis bater kliwat aku wis gak tahan. Meneng ae. Alon-alon tah dhisik. Buka. Aja dicekak aku. Aja mengker. Aja dicekak. Kok mengker ngene ya? Emosi. Masih emosi aja mengkeri. Aja dicekak, aja dikondeli. Gelani. Wolo. Eh, gelani yo grandong. Kok grandong aku ke bojomu? Zah. Gelani, kaitanku teko wis gak disugi apa-apa. Dadakno oleh ngomong dater wong desa. Wong padha mangane sego, wong sampean karo aku yo padha wonge. Kok gelani oleh ngenyek? Dul. Apa? Ya, bener. Dul-dul mangane padha. Dudul. Kon ngomong mangane padha. Ya padha sih, dul. Ya, ya sama cung. Wong saatase nek wong desa. Paling-paling konek esuk. Gawe diangan. Aku ngene pantes apakmu. Telo iki kok benem. Terus kulite gosong kok elek. Iya, Pakmu. Esuk-esuk kaspe kok ge sarapan. Tapi nek sarapane wong kutho beda. Bedane apa? Esok sarapane roti disemir merteko. Waduh. Esok sarapane roti disemir karo kawan-kawan. Kok iso kawan-kawan? Apa? Mentega. Wah, mentega. Gelani mangan roti. Awan semir. Roti ngombene susu. Alah, susune sapi. Rusa. Pantes wae seloro ya. Ngombe susune sapi boleh seloro ya. Enak susune bojoku. Ah! Kepingin. Ayo, susun ditanya bentar. Rodok bengine anget roti karo kopi jahe. Awak ndromos sehat. Apa sampean? Hah? Sampean apa? Sede karo ngombemu. Ya, ngombeku. Banyu kendi. Hah? Banyu kendi. Lho, gak masalah. Nek banyu kendintek nyeduk ngene genuk. Sehat. Sehat apane? Wis kok gelani kopingku sampe muar kering itu sampe derumus. Kok gelani? Aku kira ngomong aja dicegahi ae ta. Tak
buantingnya kemarin. Nek ngono aja bater-bater incel-incelmu rutuh kok. Gak tahan aku, Pak. Wong atase mangan roti kok dipamerno. Roti ku teko apa sih? Panas aku, Pak. Ngene wae dok cangkemmu aja banter-banter. Cangkemmu dhewe. Aduh. Wong desa katen nantang bare wong. Eh, sik digepok aku. Aku ndelok pertahanan, kok kena ngelu. Roti teko apa? Ya teko tepung. Tepung teko apa? Beras. Beras teko apa? Kopari. Pari sing nandur sapa? Wong. Lah, menang ya Pakmu. Wong desa nandur pari. Aduh, kon girang iki. Muni wong kate wong desa isi wong. Kosek. Aku ngomong gak tak tutukno kabeh padha surak kon rene nggo supporter. Oh jelas dong. Iki lho supporter arek Arema. Hei. Mulo aku kalah supporter. Nyuwun sewu. Mulane kon kendel supportermu sak nukae. Lho jelas, ane sing gowo macan. Ane sing gak gowo. Ane sing gowo otot. Gilane aja nyek wong desa. Apa? Nek wong desa kok nyek jare roti ku panganane wong kutho. Tapi ku asale teko desa. Cara wong desa nandur juwet apa wong kutho gak biru ilate. Ya, tajam. Iku nek juwet, iku nek juwet saumpama wong desa nandur rawe, apa awakmu gak begodo? Keroken, keroken. Yes, gak ngurus awakmu. Ora isin. Bapakmu ikhlasno, cak ono paedahe dipangan. Bapak. Bapak. Oh, iki lek aku sampe kringet Pakmu. Pe bapak tinggalne kok dikelan wong iku mang cah ketut. Lho, Mbok. Kene apa iki mau, Mbok? Kata gue nanti. Aku boleh. Mbok, gimana mau apa sih Mbok, Pak? Demonstrasi dong. Ece atuk. Mbok itu latihan. Ece tunggalin. Gini. Boleh. Usum jaman ini gak usum demo. Latihan, Mbok. Hei, Rene, Le. Le, Rene. Hei, Ijo. Iko lakukan. Pakmu. Ayo mulai Pakmu gak ngerasan aku nokene Pakmu? Eh posya, aku tak ngewasin anakmu, tak tutup-tutup nih kok. Lah apa ini? Kok mewek ayo. Mbok, keadaan aku nih kini api-api ayo Mbok. Api apa? Kan ngomong apa perbak-perbak ngono kok. Aku seneng nyawang sampean rene karo bapak. Sampeyan mulih ayo Mbok yo. Aku tak mulih ya, Nak. Nek kon gak kerasan mulih ya, Nak. Mulih yo. Iya yo, Mbok. Bapak lho, cek mentas ki ngene kon, Jam. Iya, ojo kuwatir. Mulih yo, Nak. Aku gelok sajroning omahmu ketus-ketus. Gak apa-apa, Pak. Sajane omah Bidin ki wonge apik. Cuma pancen koyo ngono lek ngomong, Pak. Sepurane ayo, Pak, yo. Apik, anak. Apik, Mbok. Lah wong karo Mbok karo bapak koyo ngono, masak karo kan apik saja. Wong iki seneng guyono, Pak. Aja dikelo loro atimu yo, Mbok. Gak, kok, Nak. Wis aku gak dhe loro ati mana, eling-eling awakmu nggo kene, heeh. Menenang nih bapak ae. Iya. Ya padha ono wektu mule bojoku nganggur. Kae temen yo, Pak. Iya. Temen. Wis, mbokmu
mulai ya nak. Hati yang bodi. Anak kurek. Anakku sing ayu dhewe. Pamit anakmu. Lek, aku tak mulai nak ya. Hati-hati nak ya. Temen lo ya. Nek gak kerasa nak ngomulyo nek bapak nak ya. Wedhuse je utuh anak. Tak mulai nak ya. Ayo. Heeh. Loh, kok takut? Tanggane Bambang nek gak ana bukti sing kuat tak kira kangelan nelek cara apa maneh aku ngapa kon nyusul aku cari sampean aku kok golek bukti terus oleh bukti apa sampean gak usah kaget dong gak. Sama nak tuju bukti ni ya? Loh. Arek wedo ya Suliem. Suliem sih pak. Terus, wong lanang iso? Aku ya gak ngerti. Kan aku buntut itu kok dia ibu dalam pasar. Dalam pasar dia aku ngomong-ngomongan yuk. Tak foto pak, perintah ibu kan ngono, wong boleh bukti. Ya pinter, kok dengaren kon pinter. Ya pinter lah pak, buat-buat aku pengen nambil karo mas Bambang kok gak pinter. Ya saya seneng kamu keluyuran ngentek no duit. Kronomu yang modelnya kayak gini. Loh. Mulai saiki dirubah sikape. Loh. Bambangnya wong piyai kelas tinggi. Nek kon gak kelono sing berantakan kayak gini. Iso dikarepi Bambang. Gak seneng. Ya jilbaban, bajuan muslim, nunjuk no nek atimu apik. Nek atimu apik, Bambang iso terpilut. Dengan bukti iki, ojo kuatir nduk. Keluargane Bambang mesti berantakan. Temen no pak ya, sampean tak ugemi lo yo. Mulia. Sampai foto iki dadi bukti rumah tanggane mas Bambang. Gak hancur, aku gak sido dirabi mas Bambang. Lek aku dodol awak ojo diisin. Dodol awak ya opo sih. Aku nang tretes. Di mana gak sido dirabi, Mas Bambang? Oh, nek rene ya bejat kan. Pokoke sampean kuwi. Oh, niku anakku, tak pimpin apik. Tujuanmu kok nang tretet. Tujuanmu nang gak bener. Lelek warung dirabi, Pak. Ayo. Nyambut gawe rene ta? Iya. Iya, nduk gak ada permohonan. Teko ae wis. Gak kurang sing nampani kon. Lah iya, usahane lho, Pak. Kudu berhasil. Iya, iya. Pengen dirapi Bambang Rino wangi gak iso turu. Kon poso ora gelem. Nek wong mikir wong lanang mestine ya ora doyan mangan. Aku ya Ermin mangane tambah entek akeh. Yang ini jam kantor wis tutup. Nek biasa nih Bambang liwat ini. Kantor wis tutup. Ampun balik. Kata mulai. Enggak. Iling-iling, awakmu rumah tangga turung suwe nedeng-nedengnya tresno balik bujo. Enggak leres balik. Tapi, apa bujumu nak nduk oma ini kok pasrano balik bulikmu apa nak pengawasi lio secara pribadimu gue awakmu? Boten enten, rumah sekolah di Suliem ini kok enggak tresno lahir batin kali kula balik. Dwi bojo itu kudu di anak no pengawasan, ojo dicul no keluyur. Bojo biyen arek gunung. Nggih. Penggaweane apa? Juru tari biyen bali. Guru tari? Nggih. Wong seni? Nggih. Aku lho, wis sing
kenal ngerti karakter wong seni. Wong seni. Seni opo ae? Iki nek gak dikae duwe akeh kurang akeh. Oleh wong lanang ganteng kurang ganteng. Kon ngekae duwe wong seni padha karo guru kejublangan. Tapi ojo panas hatimu dhisik. Nah aku ngomong ini yo, jangan mudah dipercaya. Enek bukti maneh sing luwih kuat. Napa, Mas? Bojomu nek kon budal nang kantor, tolah toleng ngenteni lempene bulekmu, ngenteni lempene keluargamu, metu. Bareng tiketing, bare anakku dipoto. Iki lho jejer wong lanang foto iki. Iki nek ada nek gak ono rasa cinta gak mepet ngono fotone. Kurang ajar, Suliam! Kobong atine. Nah wis kobong atine ngenteni berantakane keluargane. Karek tunggu tanggal mainnya. Ono rapat dadak. Tapi biasanya lek rapat ke telepon karo aku. Kok gek macet. Tapi enggak biasane sih. Semoga-moga kan opo-opo ae karo bojoku ning dalan. Lho Mas. Nembe ta rasane sampean wis rawuh. Ono apa Mas? Ono masalah ning kantor ta Mas? Wajib Trisno karo aku. Ya Trisno sih Mas, wong jenenge bojo. Aku kok Trisno karo awak. Jo Mas. Api ya. Apa Mas? Wis suwe olehmu bergaul karo wong lanang. Maksudnya ki apa Mas? Aku enggak paham loh Mas. Wis suwe olehmu bergaul karo wong lanang. Aku bergaul karo wong lanang sapa sih Mas? Kon sik gak gelem ngakoni kesalahanmu. Eh? Gak duwe salah opo-opo Mas. Nek ngono aku getun yem, rabi awakmu rabi wong seni. Tibae wong seni ku bejat. Sifat kekurangan ya koyo awakmu iku yem. Aku dadi bojomu gak kuat yem. Nek delok kelakonmu sing koyo ngene gak kuat. Nek gulung-gulung ngakoni kesalahan. Cukup, Mas. Cukup. Omongan sampean wis ngluwi batas. Oleh sampean ngenyek karo aku gak popo. Tapi aku gak trimo lah sampean ngenyek karo wong seni. Salahmu mbok gendong mbok edit, yem. Mas. Kon ngerti. Apa? Perbuatanmu sing koyo ngono kon wani selingkuh. Pindah dini kerungu kanca-kanca kuno kantor. Isin aku yang. Iya Mas. Tapi perlu sampean ngerti. Lek menurut keyakinanku Mas. Seni gak tak kait topeng. Gak tak kunano kanggo moroti dunyane wong lanang gak Mas. Mergo seniku indah Mas. Tapi ancane ana wong sing nyalahgunakno seni. Iku duduk seni nih Mas. Cukup. Tapi ku wonge. Percuma kon rengek-rengek nangis mili getih nang ngarepku ya. Mergo nyatane aku gak nglakoni selingkuh Mas. Jelas selingkuh. Anane aku nodo awakmu. Kon perbuatan sing gak karuan iku gak kuat aku ngempet rasane batinku sebab kon duweni sifat-sifat ngono. Yam. On bien asale wong gunung saiki aku moh hubungan Trisnoku karo awakmu pintu terbuka pergi dari sini berarti sampean ngusir aku Mas. Yo sampean nondong karo aku. Yo Thomas Bambang
Aku wis jelasno tapi sampean gak percaya gak popo. Ayo namo. Minggat. Muka-muka kusolatan saya nglindungi aku ngarep tekan oma, Mas. Aku pamit. Assalamualaikum. Apa? Gak usah aku basa nang sampean. Dino iki ora usah aku ngajeni sampean, gak kena tak ajeni. Gak kena. Pi. Kon kok ngomong karo aku koyo ngono? Wis suwe aku ngerti situasine rumah tangga ngene iki. Koyo geni. Ana apa? Dadi kon ngerti situasine rumah tanggaku. Kon ngerti ya? Sulim wis tak usir teko omah kene. Masalah ya? Masalah Sulim selingkuh karo wong lanang, Bi. Ro dhewe. Nek ngono aku getun, Bi. Getun kadung, Bi, temen Bi, ra Bi wong seni, Bi. Tibae wong seni ku bejat. Nek ngablak dosa enake lambene dhewe lho, Mas. Masalah rumah tangga aku gak nyampuri gak apa-apa, tapi aku malah tanggung jawab. Cuma sampean ojo embet-embet masalah seni. Nek gak ngerti seni, ojo pisan-pisan nyebut seni. Seni yang hukumnya, Mas. Awake dhewe tekok kene ya tekok seni. Awake dhewe ketemu mbek dulur Malang ya liwat seni. Krungu sore mang. Arek sekolah dilungkono apa? Generasi penerus masalah seni. Sampeyan gak ngerti seni, gak ngerti masalah seni, nek ngomong sak enakmu dhewe tak tuntut kena iki. Bi. Nek masalah penggawean kon oleh elok cawe-cawe nek rumah tanggaku. Tapi nek masalah rumah tanggamu, rumah tanggaku aja melok-melok. Kudu melok nyampuri. Sebab apa? Mas Bambang iso nikahan karo Suliem arek teko gunung kinang-kinung. Teko sapa? Sopir Sulabi. Sing lamar sapa? Sopir Sulabi. Sing tanggung jawab sapa? Sopir Sulabi. Ana gak beneri Suliem, ana gak ketemune, ana lorone. Sing dituntut wong tuane Suliem, kejaba Sulabi. Dina iki nek pancen sampean gak iso nemokno Suliem, tak tuntut nang pengadilan. Kira ndeladak nututi sing wedoke mlebu nang senthong. Pikiran ndeladak ya ngono iku. Ngangkane ta. Wong lanang papih ya iku. Loh. Kok foto iki ta? Kira fotone Bagong. Ambe Suriyem. Kok sama tak kan ini loh, siapa? Din, Nabi Din. Apa? Orang polisi gak perlu di. Masih aku wong cilik tapi bener masih kon suke nek luput nek salah mesti ya wedi. Enek apa sih? Rumah tanggane Bambang berantakan mergo apa? Gak ngerti. Iki apa? Foto. Fotone Sulima mbek arek lanang sing moto sapa? Sing nggawa anakku diwenehno aku. Sing nggawa anakmu diweneno awakmu. Pin. Reh. Iki yang ngono perawan kasep keroken iki. Apa? Ebi. Aku nek perlu. Eh. Ora usah. Malah takon nyegat wong Malang, cek ditawur wong Malang.
Dulurku seni Malang, sak Malang dulurku seni kabeh. Cilik gede tuwa nom lanang wedok, dulurku seni. Sembrono. Iki putune sapa? Putune Suliem. Sing moto sapa? Aku. Sing ngongkon sapa? Bule. Bule? Iya. Delun. Hah? Delun bulemu. Tapi aku ora bisa. Celuk ndi mau tak perkosa dhewe lho kowe engko. Gak ngerti enek problem guyang guyu. Sido rapi karo Mas Bambang ya. Eh? Iya ono apa sendo ono apa? Nek gak sido rapi oleh Bambang ya yo ngontak ngkuk-ngkuk dhewe. Ono apa, Nduk? Awakmu kok bengok-bengok iki lho. Iki moto Suliem karo arek lanang kongkonane sapa? Bule. Bule. Disudu disudoni karo bapakmu. Iya. Perune apa? Perune apa? Ngerti apa gak? Gak ngerti? Takono. Lapa aku mbok kon ngutus Suliem? Lapa, Pak? Sampai tak pongor kabeh kuwi gregeten kok. Iki sing jelas tujuane. Cita-citane adikku Karce, aku anakku. Heeh. Kepengin ngerusak rumah tanggane Bambang. Nek wis rusak. Nek ngerabi anakku. Bener kadane Cak Abidin. Aku pancen gawe rekodo ya sing koyo ngene. Supaya rumah tanggane Hermanto kalau Suliem iki sok berantakan. Ya cocokno nek ngomong. Amarga aku foto podo donya. Sing jelek gandene. Kae iki, Pak. Gandet. Apa pokoknya? Hah? Kayo. Kumbung gurung. Ayo, Melayu! Melayu! Nak montret pokor iki. Wani berbuat kudu wani tanggung jawab. Mati liwat kono, bolomu kabeh. Iki bolomu kabeh sak Malang. Kumbung rono. Loh, iki lapo sih iki? Kon kata dimantokno dadi nganten ambek Bambang. Iya. Rundingan nonton lu rono. Tapi sido sih. Iya. Nanti kon keroken lho. Tujuanmu nek rumah tanggane Bambang mek Suliem iki rusak, Bambang kate kok jodhokno Hermi supaya donya brono. Donya sing sakmene kae iki sok tumiba nang gone Hermi. Besok, Pak. Nek aku tuwek bakal kena tanggung ngengeran. Ngono lho, Pak Sulapi. Bagus. Iku wong ngipi. Lho, anggap ngipi. Cita-citamu keturutan tapi nek ganuk Sulapi. Nek jene Sulapi aja macam montrot bathukmu. Wis takon iku dadi opo. Koyo cuma montrot. Mas, pon iki lho kene mek sopir. Lho, aja dianggap sopir, Mas. Senajan aku keset gedipal ndek kene, tapi nek aku jujur ngelurusno kebenaran. Kaya peno kabeh iki. Nek gak gelem ngakoni kesalahanmu, siji sampean iki perusak rumah tangga. Ping pindho pelecehan. Iya, Pak. Suliem. Ping telu kowe iki. Wow, kon iki penganiayan karo Suliem. Nek gak terima, tak lapor ke polisi, dihukum. Loh, hei, Mas Rapi. Ojo, Pak. Rene. Iki kok malah ngene sih, Pak? Ojo lapor ngono, Pak. Ya sepurane ae, Pak. Ojo lapor. Pak Wene hadiah. Heh? Tak ada apa? Nek njaluk duit, njaluk duit. Nek njaluk anakku Hermin, Pak. Lah, iki Pak. Pokoknya ojo di penjara. Iki gak apa-apa. Hermin iki kok kena aku. Gak doyan. Ratu nduk kok ngomong gak doyan iku lho. Oh, niku gorong-gorong rasane muni gak doyan. Heh. Kon ro buah mundu. Apa? Apa? Buah munduku kuning. Terus. Tapi rasane blenyek kecut. Aja kurang ajar. Wes. Joga kene ngomong. Kok akoni kesalahanmu apa gak? Iya yes, sih, maling ini. Mas, jane sampai yang sempurna lu tak. Lho apa aku kok kongkon kok. Aja geger. Kabewet kok karep wong loro. Sik. Korong rapi. Malane aja kok. Koniu. Royokan lahan mangane sampe koyok ngini. Aja pekoro Bambang. Sik ngantri koniu lo jake. Kono malo atrek yang lor ngidul payu kwe.
Ya anggitmu anakku ya apa? Rumangsane anakku iki. Eh karepe ya apa? Ya aku ora usah lapor. Mumpung durung krungu wong liya. Ayo rundingan secara kekeluargaan. Oh duwe izin ya. Ya mesti ae aku izin to. Aku njaluk rundingane piye? Yo wis ora usah omongan iki meletik nang liya. Sing penting anakku gak dirabi Bambang gak paten. Ayo nduk mulih. Wis, sik. Aku gak oleh lapor perkara iki gak ono sing krungu sak njabane rumah tangga kene. Aku kok nyimpen. Iya, Pak. Aku iso. Tapi wong telu ambek anakmu uteke wong loro iki sadar apa enggak? Yo. Ngakoni kesalahan apa enggak? Nek aku sadar. Sadar. Nek sadar gak tak tuntut. Terus? Yo. Nek kowe ngakoni kesalahanmu sing kok siksa, sing kok sia-sia, Sulyem. Nek teman-teman ngakoni kesalahanmu, kesadaranmu menungso urip bakal mati. Ayo golekno Sulyem, njaluk sepuro ben Sulyem kabeh. Ayo, ayo, Pak. Ayo, Dok. Dewe, ya ta? Apa sekirane gak karo anake ngono ta, Pak? Anek wong desa medal dicaci maki. Lah iya. Panas dada mentokku. Mang-mange gak ngono, wingi-wingine biyan-biyane gak ngono kok saiki kaya wong kesurupan. Lho, cek terus nek wong kelakuane kaya ngono e. Lah iku roroke biyan. Lah kok cemlirip-lirip nek aku wis emosi aku ngene iki. Emosi. Daraku petit langsung iki. Darah petit kok apa? Hah, darah tinggi. Oh, darah tinggi gampang obate. Lah darah tinggi-tinggi kok petit. Lah iya gampang obate. Apa? Dibacok kencete melorot. Wong melorot dingklang aku. Potong aku kok cepuk. Wis. Wong kene loro kabeh nek aku kaya Sarini. Kaya kasine Sarini. Wis gak guyon ae pakmu. Pikiran anakmu. Aku yang ngenangen anakku. Awan bengi rasa turu. Turu aku ngene. Kaya iso turu ngorok senggar-senggor. Masalah aku mangan sak mangan ku lho iso deg imbuh. Kaya wong kaliren. Melang-melang pikir aku pakmu. Loh, pakmu? Loh, nak? Nak, lu gak kene nak, kene. Masalah. Lu gak. Karo sapa iki, Makno? Anakmu ditakoni menengae. Bosek lu karo sapa? Loh, iki lu karo sapa? Loh, hei bapu! Karo sapa? Aku! Ayo dikolek tau ngombe! Hei! Kosit ah! Ngomong air panas kamu geleng! Ayo dikolek tau ngombe! Ngombe! Ayo pakmu! Hei! Kano! Ayo! Ayo! Ayo kata lo! Ya Allah! Kek geleng di sana! Turung aku cerita karo bapak mbok ae pola ewes koyo ngono. Pindah dia bapak karo mbok iki ngerti perkara aku.
ketemu. Isono paribasan. Tak kembol gak merongkol, tak gegem gak gereng. Sepurane yo mbok, Pak. Aku ra iso crito perkaraku kabeh. Laren golek utangan tuku bel situk ae kebangetan ancane sampean iku. Kene-kene iki kalau anak teko iki. Yo susah yo bunga. Sik, kawan pilih. Kawan pilih. Iya. Kene nak, diombe nak. Titik ae cek adem atimu nak. Sok. Parane pilih. Pilih. Tamplok. Oh, kanggo anake kok duntal cerongoan. Oh, alah nak. Oh alah. Nak, nak. Aku bengi rasa turu mikir awakku. Ayo pangku. Aku ngomong apa? Aku ngomong apa? Wong besan iki ambek awake dhewe kaya ngono apa maneh mbak anakmu. Apa gak kroso pikiran wong tuwa iki. Biyen ku sakwe duwe pikiran. Terus anakku terus wong kutho apa layak apa gak. Lah iku sing duwe bener-bener kaya ngono. Nah, tapi sampean ngomong bangga-bangga lo dari aku bakal urip enak, anakmu dirapi wong kutho, wong sogeh. Ngono. Pikir aku ngono. Nek karo mburi-mburine sing kaya ngono kuwi lah bayang ta. Ngene iki lho sapa tega. Ya sayo. Ini lho bapakmu kok di mau wedok ke sing di anak wedok mau sing abot apa ini nak ya mbok tak takon yo nak kon gak kekeran karo bojomu anak gak temen ya kon cek seneng karo bojomu anak nak. Takoni kok menengah ya anak kau. Aduh gak susah ibu. Kocok seneng karo bojomu anak. Ya seneng sih mbo, wong jenenge bojo. Seneng temen anak. Ya seneng sih mbo. Awakmu jek tresno temen nak. Ya tresno sih pak. Alhamdulillah pak. Amin. Temen nak ya. Iki ngene nak. Awakmu kudu bakti karo bojo nak ya. Kae wonge, Pak. Kembali perbuatanku sing koyo ngono ya. Aku jaluk sepuro ya. Sampean gak bakal mbalani perbuatan sampean maneh, Mas. Sepurona. Sampe bojoku ngakon dodok saiki senenge. Sampean gak bakal ngenyek karo aku, Thomas. Ya. Aku gak bakal mbalani perbuatanku sing koyo ngono, ya. Umpama aku mbalani perbuatanku sing koyo ngono, ya. Wis becik temekaning pati ya aku, ya. Lho, nak, sumpahe koyo ngono. Iki temen. Ya iki nak ya. Yo Mas sampean tak sepuro Mas ngateko Mas. Ngateko nak, ngateko. Wis gak usah. Iki sebojomu. Ya iki lho, mbokmu. Sing kene darani Suliem Putri Gunung. Bapak Ibu tamu undangan hadirin yang berbahagia, ini adalah akhir daripada perkenalan Ludruk Budi Wijaya Jombang dengan lakon Putri Gunung. Dan kini tiba saatnya kami persilakan Bapak Ibu untuk memberikan selamat diabadikan gambarnya bersama para pelaku-pelaku tim kesenian dari Kabupaten Jombang. Disilakan.